Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten. Pepanggen malih kali Amazon. Saiki aku nge-review. Ya ngerang-review ya, ngerakit ya. Lego SpongeBob sing wingi-wingi ento neng toko retail modern. Mereknya ini 3 huruf vokal. Lho ngene iki ento stiker karo iki anu manual, manual kertas manual ya. Jadi cara nyusune, cara ngerakit iki neng kene iki. Nah iki penampakan part-parte brike ya, minifigur SpongeBob. Iki barangnya ori wis ana tag hologram ndek mau. Iki kaya ngene iki SpongeBob e. Terus iki aku ngerakit tingko headset e. Oh, mbok rakit-rakit utak-utak kungkak-kungkak ngene iki. Oh, tak deloki manual kertas manual e. Oh. Ini kita lho dadine engko kaya ngene iki. Oh. Apik. Tapi sayangnya iki kostume iki dudu sing kerep dinggo. Mengaranku minusnya neng kono kuwi. Cocok di sandingi karo minifig lego nih sing liyane. Wah. Jos iki. Rego 30.000 sadurunge pajak. Wis well. Bahane ya kokoh, plastik apik. Ini iki penampakane saka ngarep mburi samping. Wah. Terus ki tak jajari karo Squidward. Wah, bel. Matur nuwun. Sampun midhangetaken ki tak jajarke karo sing Three Kingdom. Ya ngono kuwi. Dadah, bye-bye. Terima kasih.